Oh, ngaten, Man. Iya pancen mengkono. Menawi ngaten napa calonipun Kakang Kresna badhe melu Kurawa, Man? Ora kok melu Kurawa kuwi ora nanging Sinuwun Darawati wangune ora pirsa yen ature putuku Bima mau mung ana tata gelar. Ora sayektine. Awit ingkang dibutuhake mung pangestu saka Sinuwun Prabu Kresna. Entuk pangestu wae wis dadi dalan nggone bakal gampangake Bima. Momor marang Pandhawa bisa ngerti marang keringkianing para Pandhawa. Mongko Ngamarta wis ana Senopati yaiku anakmu si Gatotkaca ewadene. Manut ujaring si Bima, Sinuwun Kresna bakal sabiyantu mbudidaya supaya Bima kelakon dadi senopati ning Pandhawa. Mongko yen nganti kelakon Bima nyenopateni Pandhawa nggih, kuwi mengko bakal milih besok wong-wonge sapa sing bakal diadhepake marang Kurawa. Upamane Janaka ki yen karo Kurawa endi sing menang Kurawa digoleki. Kaping pindho pamane Werkudara maju ditandingke karo sapa kuwi ana panguwasaning senopati. Lah kabeh mau bakal dibudidaya dening putuku Bima. Karepe ngoten nggih ajeng ngringkehke Pandhawa ning didelok mawon man. Marga nyatane Pandhawa 5 niku karo meremen kabeh pun digdaya. Mboten mung Pandhawa anak-anak Pandhawa pundi sing digawe ringkeh niku sing pundi man? Abimanyu, Hanukaca, Antarja, Irawan kabeh do sekti Mandraguna. Ampun to sing dipilihke Pandhawa dipilihke gareng mendereng kawan menang kok man Kurawa niku. Ora usah dadak kowe ngendhone marang karepe putuku Bima. Ponakamu Bima wis gelem melu Kurawa iki wis sembah nuwun marga iku mujudake kekuatan kanggo mimbi marang ampuhing para Kurawa. Kowe ngerti to yen Kang Putra Bima kuwi duwe aji Pancasona. Nggih. Ning saeling kula sing gadah aji Pancasona niku mboten mung Bima niku, Man. Kurangane napa Dasamuka niku? Mati urip meneh niku wong sak pinter-pintere bajing mlumpat. Tekan nggone pun kecemplung jurang. Buktine iki Dasamuka niku arep mati urip nyatane kalih munyuk putih nggih kalah ngoten. Pancasona nggih ilang ngoten kok man Suradira. Jayane ngrat lebur dening pangastuti. Lah iya. Nanging sing percaya atimu nggih Dursasana. Nggih. Percaya kula delok mawon. Napa kelampahan Bima ajeng sabiyantu kalih Kurawa. Kula tingali mawon. Yen nganti Bima kelakon bisa menangake Kurawa besok Bratayuda. Kula duwe nadar sampeyan kula rabekke melih lho. Ampun to niku. Wis kene obak-obak uripku kene nggih. Nanging ana pepalange kula Dursasana. Sinten pepalangipun? Pepalange Kang Raka Mandura anak Prabu Baladewa kang uga midhanget marang kesaguhane Kang Raka Ndwarawati. Iki mau Kang Raka Mandura bakal jengkar ndhisiki rawuh marang Praja Ngamarta. Lah iki gawate ning kene iki nggih. Awit yen nganti Sinuwun Mandura kelakon rawuh nyang Ngamarta ora urung bakal ngudari wewadining Kang Raka Ndwarawati. Lan bakal gagal apa sing dikarepake putuku Bima. Lajeng iki mau wayahku ing prajurit wis pasrah lawan Kang Paman. Kinen menggak marang tindake Kang Raka Mandura aja nganti kelakon rawuh nyang Ngamarta. Mula kang saka iku Dursasana. Kowe sak adimu pisan aja mok kendhani ngon bedandan kepara kenceng ana kulup. Diage tututana tindake Kang Raka Mandura. Pamriyen aja nganti kelakon rawuh nyang Ngamarta. Syukur kena dindakake kanthi aris ewadene yen Kang Raka Mandura meguguk ngutha waton gajah gelar Bondan Tanpa Ratu. Rampung ana babar pisan ngger sepira banggane wong siji. Tanding karo Kurawa sing akeh ora bakal menang Sinuwun Mandura. Wih, lada. Legan golek momongan man. Udik-udik macan turu. Lawang jarak kok kalih piyayi Madura man. Pun jeleh nyawang srengenge. Lawang kula sakadang kok ken menggak Kakang Prabu Baladewa gedene ken nyirnak niku napa saged man.
Lah nek kowe arep mangkat wis kendho iki apa kelakon to nggar kowe engko nggar. Wong lagi arep mangkat wis ora duwe greget iki apa kelakon kowe engko menggak karo Ngraka Mandura. Piye nggar? Pirang-pirang caciku merembyah kok tanpa duwe greget iki kepiye? Ini pokoknya bagaimana, Man? Kalau bicara itu to the point saja, Man. Saya disuruh apa gitu aja. Durmagati kowe tak dawuhi menggak sinuwun Mandura yen ora kersa kendel patenono. Lah gitu aja rak selesai to, Man. Jangan khawatir nanti sudah ada di tangannya Citraksi, Man. Loh, tak kira tanganmu dhewe. Saya milih bocah ngarep niki, Man. Karo sing wedoke nyembah kok kon perang. Nek nyembah ya kapiran ya. Iya wong cek sugih bojomu. Swatama kula wonten dawuh metu njaba. Njawi wonten menapa? Oh ya edan ngene kok kowe iki. Ya bocah iki nek bero kabeh. Karta maremo kula wonten dawuh kowe metu njaba nggih perintah napa Wadyabala. Kinten padha tata-tata sang pegaman kang wigati sumusul marang Ngraka Mandura menggak aja nganti rawuh marang Amarta kawula nom. Dawana bocahku sumontali ngababahi titianing para satriya kawula nom. Ingkang wekasan kulup natapa tengara bendi kaping 3 pisan dandan pindung lumpuk ping 3 bodol paramadal pasuwanan paman. Mundur sang Kartamarma undanging Pramadya bala saneka umyung swaraning pendheperi kupargur nang kalawan Pak Sur tambur menyang suling pepandhen dalu tek bandera muwah kakandha mawarna-warna pindha jala dian asrika wuryan arep amale tinggal kasektening wong kapuji gunaning suntan kok wicara pratandha budimu cemar Malik Gusti mung pamrih pangauban waneh mungsuh maring sun wus ngumen haleging candrasa marata dulunan nyuwun urip para matur
Paman Patih. Sewanci bodhot putu mijiwani sampun samapta ing gati sawega ing diripur Wadyabala. Iya syukur seketi jemurung mara karta marma sira ndisi ana dadi wedananing laku parmadang rumiyin Paman. Umyung swaraning wadya samapta munya. Kendang kang beri rebut papan ing sajuru-juru tanhono liru parna Yana Patih mongko cucu ing Prawadya Kuswa Tresang Yana Patih Mahameksa Sudira Prawira tumangguh Sigra bidhal Prakurawa datang kantun hanganti Srati Kyai Denta Prakosa Bidhaling Prawadya Samya Miranti Sanjata
lampah kumpul sajuru-juru hatata tanjaro penira meparna swata miwang pending umpung sang swata minangka cucu ing prawadya bala ing sampun bidal sang ya para Kurawa perak ginawi ados sampun dumugi jawining rangkah bidaling para Kurawa ing Sedyarsa sumusul marang tindaking Paman Prabu Baladewa nengno kawusa ana candhaking lampah ing mangke datan kadhe ingkang lumayang aneng gegana Pandhita Kendali Sada Sang Anoman ingkang sampun huwas saking pertapan ing Sedyarsa sowan marang nagari Ngamarta neng kagiat dupi mulat putri mandhap nagari Kurawati jagat Dewa Bathara sawetara nggon kelumaksana budhal saka ing pertapan Kendali Sada ing pangajab bakal suwan marang nagara Ngamarta mertuwi marang putraku ing Pringgondani kang lagi nandhang wiyadi ing sedya aku bakal suwan marang Dwarawati bakal nderekake Gustiku Prabu Kresna nanging ngisore daratan iki katon barisan segelar sepapan isih ngancik tlatah Dwarawati. Wela. Ora pangling nitik umbul-umbul saja iki barisaning para Kurawa. Weh. Kok sujana rasane atiku mengku karep apa dene Kurawa ngambah laladan Dwarawati. Mara. Tak cedhakane sapa kang dadi panganjuring lagu iki. Acampo samyuwa ngetali lir tatit wileting gondo pengwengkung mangun sangi durung nganti aku nutuk kaki langkung ngaglah ana tengahing marga Wanara Seta ora pangling Anoman iki inggih kula Gusti Patih kula abdi paduka pun Anoman. Duh Gusti Patih ingkang anjayeng bawana. Gusti Patih ingkang dahat minulya wing budi saha paduka Gusti Patih minangka wakiling Gusti kang akarya jagat. Kula ngaturaken pangabekti Gusti. Kowe yen ngumpak aku aja dhuwur-dhuwur Anoman. Ngarani aku kok wakile sing gawe urip ki apa tok kira aku malaikat ngono apa piye? Ya tak tampa kowe ngaturi bekti marang aku, pangestuku tampanana ya Man. Ingi sanget ing pamundi kula Gusti. Swatama kowe padha slamet. Lho. Anggepmu apa ora basa karo aku? Aja kurang pangapura aku ora basa karo kowe. Aku menungso kuwi sepating wanara kewan, anggepmu apa ora basa marang aku?
Menungsa kowe kewan Anoman nanging tak kira derajate sih dhuwur Anoman. Apa perlu tak buka wadimu? Wis aja men aja. Wis watama kowe ngalah wae marga kuncimu ki sing nggawa Anoman ngono. Nek ora trima dibuka wadimu malah kewirangan. Waduh. Nyuwun pangapunten Gusti Patih. Handika Gusti Patih wonten ing tlatah Ndhuwurwati menika menapa dharma wisata menapa wonten wigatosipun. Ngene ya Man. Kajaba aku iki piknik ana bab kang luwih wigati. Wigatosipun menapa? Wigatine sinandi ora kena kewedhar sapa wae. Menawi kinten-kinten boten kepareng-paring dawuh ingkang sayektosipun, kula suwun Gusti Patih tuwin para Kurawa enggal kundur kewala dhateng negari Ngastina. Lho. Kok kowe ngundurke aku ketemu pirang perkara. Awon tanpa rupi Anoman menika nggih gadah kewajiban rumeksa goreh tuwin tentreming nagari Ndhuwurwati. Dasaripun Anoman sampun prasetya. Saksedanipun Gusti kula Prabu Rama Swargi. Kula purun taksih dipun gesangaken waton gesang kula tansah sumanding kaliyan titesipun Sang Hyang Suman. Mongko saksedanipun Gusti kula Prabu Rama Sang Hyang Wisnu manunggal dhumateng Sinuwun Prabu Bathara Kresna mila gesang kula udhakaken kagem raharjaning Gusti kula ing Ndhuwurwati. Ingkang menika mboten mokal Anoman inggih gadah kewajiban ingkang sampun kapatah Sinuwun Prabu Kresna supados kula ugi njagi dhateng goreh tuwin tentreming negari Ndhuwurwati. Menika dasaripun. Ngono ta. Inggih. Upama aku ora gelem semingkir, nyuwun pangapunten. Menawi kinten-kinten andika dipun kunduraken kanthi aris boten kersa, paripaksa kula badhe ngangge kekiyatan ingkang wonten pun Anoman. Lho. Kowe aja waton sulaya lho, Man. Aku mrene ora ijen nanging nggawa Kurawa komplit yen nganti aku wis entek kesabaranku apa kelakon kowe dadi pengewan-ewan. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap. Katonir kimpanging sang maweh gandrung. Sabarang kakulu germonyak nayi. Waduh, Patih Sengguni. Kaya diweden-wedenono anggepe apa? Gelem bali apa ora? Yen nganti ora gelem bali apa kelak kono Patih mulih mung karyaran. Lho, kowe yen ngomong mrih penakmu wae, Man. Wong tuwa kok tok tantangke anggap mopo? Mbuh, ora idep. Apa dikira Anoman ngingrim nonton akeh ing Kurawa sing segelar papan kuwi? Nek mung Kurawa wis pira banggane iki tau tate tau. Bal-balan ndas buta nalengka. Nek mung Kurawa pira banggane? Oh, tak sambi sila tumpang tak uyek ora nganti sewengi para Kurawa. Wis, bangsa bodho ama iki sanggemamu nggih Reswata. Waduh, Anoman, raupa bayi bening. Aku sapa? Lho. Kena Suwatama. Wis ngerti aku Suwatama. Wong manggan mara tangan. Kuwi arep opo? Hasuwa Suta Utama. Hasuwa kuwi jaran Suta anak Utama becik. Kuwi anak mbelu arep ngendel-ndelke. Wah, keparat. Lak gibleng dengkleh. Gimbal ndasmu ora semingkir wis Utama parat.
Hanoman Wono Parat Semono kadik tayam Raja tatak kuing gunggung musuh ayo Moro keteken kadik tayamu Semono ya iya Ora bakal mutul jangkah tanding karo kowe Apa Kang Katon bakal dibagi kapan ayo dipatoh tak tamengane dodo Para hati-hati Taman pusakaning Sukatama nglakon mulih dadi pondho Di kamarmu sultan lakang ati Sirna padaning paluk gondering tanganku kowe Hanoman Parat
Manario